Den Narya Walko Dara nyata lamun Satria Jodipati Prakasa sebar dada yen ngendika garap pindha dasar satria prawira rama eling kula eling dunungane Senopati ayo kanca padha ore-ore kabudayan resne jawila kae pangarwete eling-eling wong sing eling ning pepare Jodrengke wong urip karang sakumpil eling balik kamane Aja lerene
Hei. Sirane. Oi. Hae. Dimohon diumumkan bagi anak-anak yang berusia ya, permainan ini jangan ditiru karena sangat berbahaya. Ya. Biasanya niki gendengnya paling orang niku 1 seket sekali mecahna. Tapi karena nganggone hemat ya, hemat biaya jadi niki mung 15 gendeng. Ya. Nah, langgernya diluduk gendeng kayak kembok lah serampungin wingi. Lah wong gendeng kok datang paling sira jajal bayangin. Apa ora sakit sih? Ya. Ya mulai aja ditiru gue kanggo anak-anak sing bocah nom-nom cilik-cilik. Hei. Wis. Biasanya ki lewiane gendeng terus dipangan, tapi wong berhubung dia ora melu sing biasa mangan gendeng dadi ki ora dipangan. Iya. Paling pungki kok karo sing wadon kon mangan gendeng lewiane kae kaya gitu. Ya sing ngendang biasanya sing mangan gendeng. Mulane gendeng omah kok ngasih ora dipayoni gendenge. Arep turu ben bingung iya ngermangsan terang.